Put, Yang beli jajan. aku ganteng, Bu. Ganteng anake sapa to iki? Ibu. Piye-piye njaluk apa le? Mie, Bu. Kue. Bu. Aja ngisi-ngisini. Bu, Engko nek piye. Pake matine kapan? Ndek mau sampean rene mau sangu apa? Mboten sangu. Nang njaluk sing anu kan lho. Kono lho nyun bapak kono lho. Ibu iki ngajari elek. Kowe mau wis tak kudang sok gedhe pengen dadi apa nang? Maling no. Lho kok maling? Nyuntik lho. Kowe pengen dadi apa? Nyuntik yo. Mantri. Pengen dadi mantri. Mantri. Heeh, terus kowe pengen nyuntik sapa le? Nyuntik iki. Mbak Tuti, Pripun? ini permintaan request dari Pak Atmono Pepeling. Ya, apa pilih? Sembadani. Nah, langsung ya Mbak Tuti ya. Oke, Oke. Swandoro kok ditutup nih goro-goro. Goro-goro tesih tau Mas Ancak? Sinten? Mengke jenengan. Kok goro-goro. Lah piye? Tancep tak ayone tesih. Weh, lok men. Ya, Nggih tesih. tenan. Diseseni danyang ini lho. Nggih. Ya boten tesih ajeng tok pundi to. Ya. Yuk, dados ki Pepeling tak kuntak. Ya.